Ngene iki lho Mbah Urba iki nek ninting aku kok banter mbok kira sinden budhek ngono ya. Sing biasa gak iso to. Si aku kaya debok tapi kan aku 100. Timbang kowe kuwi wis kaya padasan ora entuk 100. Padasan lek iso nggih wudu nyo wudu. Iki wis melecehkan wanita wis melecehkan ya kok nyunyuk-nyunyuk nang kene masamu kok elok-elokmu kowe. Ngesake ngunjuk kopi napa susu Ora usah critake ngisin-ngisin. Terus kopi mon kopi pinten Mas gangsal. Nggih. Lah bareng digaweke dikira panitia. Lah bareng digaweke bayar selawe. Aja kok omongke to. Lah aku bawa iso kok ya ora entuk. Lho kose. Lho kok mbok menawa entuk kok ya. Oh, alah. Wis to mbok selawe kopi lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Petro. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mbak Cangik. Nggih, selamat malam Mas Bagong. Malam Mbak Cangik. Alhamdulillah saged sowan wonten Lebak Ayu Mas Petro. Nggih. Tilik para warga Lebak Ayu nyambung silaturahim. Nggih. Nggih ta? Wong ki nek jembarke Serawung bakal ya jembar rezekine Lan dawa umure. Amin. Alhamdulillah. Sing jeneng rezeki ora wujud duit wae. Nggih. Awak waras ya rezeki, sugih sedulur ya rezeki. Leres menika. Nggih. Contoh kados panjenengane Bu Tini kala wau. Nggih. Niki kagungan kersa ngunduh mantu Mas Petro. Ngunduh mantu. Ayo ndongake apa romantene. Ngunduh tata cara ngunduh mantu menika wonten 3 perangan Mas. Wonten ngunduh mantu, wonten ngunduh mantu ing penganten, wonten ngunduh penganten. Oh ngoten nggih. Nggih, Tata carane ana 3. menawi ngunduh mantu menika nang nggone sing putri ora dikapak-kapake mung ijab tok. Nggih. Terus digedhekke nang sing kakung niku namanya ngunduh mantu. Ngunduh mantu. Nek ngunduh penganten menika is awan resepsine nang sing putri, bengi nang sing kakung niku ngunduh penganten. Niku ngunduh penganten. Nek Terus ngunduh mantu ing penganten ki ten gene putri wis resepsi terus diboyong ten gene kakung resepsi mlen niku ngunduh mantu ing penganten. oh ngaten. Nggih. Dadi ana pilah-pilahe dhewe. Nggih, wonten pawiyatan ngaten menika jlentrehipun. Leres. Nggih, Mas Petro. Kalebet dalu menika Ibu Tini menika ugi ngawontenaken tata cara ngunduh mantu ing penganten. Nggih. Mas Fajar kalih Mbak Novi Leres. derek memuji mugi-mugi anggenipun jejodohan penganten sakloron saged manggihaken gesang ingkang ayem tentrem. Amin. Murah rejeki. Amin. Panjang umur. Amin. Slamet donya, slamet akhirate. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum ma fi khair. Amin. Jawane kecandak, arepe ya digarap. Nggih. Ayo Mas Bagong arep ngucapke apa? Mugi-mugi Mas Fajar kali Mbak Novi aja pegatan. Lah kok mong kuwi? Kok singkat mentok iki? Bismika Allahumma ahya wa bismika ahmud. Kok sik to? Kuwi dongane wong mapan turu lho. Lah manten ora turu metenge kapan? Iya. Nek dong aku ki mau lah artine muga-muga Gusti Allah memberkahi temanten sakloron lan muga-muga berkahi Gusti Allah ndadekke temanten sakloron nyawiji ana ing dadi jodone. Padha wae Mbak Mas Fajar karo Mbak Novi turune gen angkler arep piye-piye ya gen kepenak gendang di anak. Oh ngono ya mergo sing diantu-antu ya putra sing bakal nyambung sejarah. Saya nek ra turu arep turut dalan. Maksudnya terus dalan ki lho. Dalu niki para pamirsa Ander sing kepareng mirsani Mas Petro, Mas Nggih. Bagong. Dasare Jawa Timur iku mindit ten wayang. Saestu. Pametri budaya saestu wonten ngriki menika. Nggih. Senajan to swasana gemis tetep jenjem ayem para pamirsanipun. Amin, amin. Sing tak gungune iki penonton sing ngarep iki lho. Piye? Kloso nggawa dhewe. Heeh. Meja kursi nggawa dhewe. Ora meja kursi ki nggone sing nyepaki panitia kok. Lah wong mau aku teko kene blas renek meja kursi. Kurang ditata ya, Nyuk. Lho itu kok terus. Ah niku ketok yen tresna karo budayane ngoten niku. Nggih. Nggih ta. Saestu. Mula sing jenenge nyambut gawe ning tlatah Jawa Timur ki padha karo ancik-ancik pucuke ngeri. Leres. Nek ora ngati-ati malah mbilaeni. Nggih. Pamriki niku para pametri budaya, para budayawan kathah. Nggih. Saestu. Para pinter kathah lho. Apa nek butine iki piyai sing sembodo Sembodo piye? nanggap wayang lho. Sembodo kabeh.
Sembadane piye? Pemandangan banyu asli saka langit. Kuwi jenenge rejeki. Lah nggih lho dilewer. Sing jeneng udan kuwi ora iso ditulak, ora iso disuwun. Nggih, nggih ta. Kabeh niku dadi peparinge sing anu nyipta urip. Oh, Bagong niku nate nolak udan lho, Mas. Loh, apa ya? Wah, wingi pas kula ndek gawe, Nggih. sing nolak udan lak Bagong. Ya, wah lah aku malah lagi ngerti iki Jenengan pengalaman kuwi. jenengan lagi pirsa. Nggih. Teko tok nggen kula jam 4 sore niku mendung weteng. Nggih. Wah, langsung katoke bojo kula dijaluk, Nggih. diuncake dhuwur gendeng. Oh iya. Mriku sedakep nang tengah klatar. Nggih. Dungane tak rengokke bismillahirrahmanirrahim. Kyai Toyo Nyai Toyo sing kolor bali ngalor kok kidul bali ngidul. Wetan bali ngetan kok kulon bali kulon. Mlebu omah ki deres banget. Lah kula tekoke jare sing kon dhuwur lali rung dijawab. Ora kuwi masalahe. Lah masalahe apa? Lah bojomu kathok arep tak uncal ning gendeng angel mencopotane. ambene. Kowe iki nyopot katoke kancane kok penak bae. Mbok nyopot katoke bojone dhewe. Gede wah. Bojomu kan sempoten katoke. Lah piye, Mas? Wong nyatanipun kados pirane Butini niku piye sing tanggung jawab. Nggih. Nyatane ya apa-apa disembadani dhewe. Wah, Mas jenengan. Pripun? Teko dok niku ten transit niku wis cemepak sate kambing tengkleng. Lah niku dadi unen-unen. Seniman ki nek mulya ya kaya raja, ning nek sengsara sak ngisore kere. Lah niki pun ndeleh pasti bomul ya. Mulya tenan. Wah, jenengan pirsa Bagong sing mangan. Pripun? Mangan piye aku mubeng golek tengklenge kari duduh tok. Lah lemu teko kewengen Teko wis kewengen. Tekomu umpama dhisik bareng aku ya genah entuk tengkleng. Lho, sing tamu sing kepareng rawuh. Napa, Pak? Nadyan udan. Nggih. Semangate sing mirsani. Proyektor kono ya kebak. Alhamdulillah. Ya ana setengah kilo dagang. Lah iya. Komplit. Nggih to, ayo kudu ngono. Nek sing jenenge wayangan niku ekonomi kerakyatan wis kecekel. UMKM laku. Nggih, sing entuk rejeki ora mung dalang ya go sindeng karo bintang tamu niku klebu para bakul-bakul ya entuk rejeki. Mula muga-muga Nadianto kaya ning kahanane para bakul-bakul pinaringana laris dagangane kabeh. Amin. Amin. Iya, Butini sing kurang komplit siji. Apa? Ora nanggap kipas angin to, Bu. Lah ngopo nanggap kipas angin iki? Lewer kabeh. Ngono ki gawa dhewe. Lah nggih. Nggih, mulai iki ujube lek-lekan Mas, ngatan. Iki ngaturke lelagon sing jumbuh kalian kawontenan. Nggih. Nggih. Aku tak nyuwun tulung luwih dhisik. Kula nyuwun lagu yang bernapaskan agama Islam, kula nyuwun pepeling. Pepeling dipun bawani langkung rumiyin. Dibawani. Heeh, sing bawa sapa? Kula nyuwun tulung sing bawa Mas Petruk engko didum karo Mas Bagong. Ndika dawuh. Oh, nggih. Iki nyadang napa nggih kanugrahan saka Gusti Kang Nyipta Jagat. Amin. Yo, dibawani dandang gula, mengke dawuh lelagon pepiling. Mas Petruk karo Mas Bagong sing bawani. Saiki diwiwiti Mas Petruk sik. Monggo, Mas. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sasama nano aja padha ditinggalke. Suarane apik, lafale cetha tur dasare ning laras ya pleng. Mula niki enten bebungah 100.000 kagem Mas Petruk. Matur sembah nuwun Mas Bayu. Alhamdulillah rezeki anak soleh. Soleh apa ora tau salat. Lambe. Arep dandane salat sik lho aku maksamu. Salat kok madhep ngetan. Lah wis wong bingung kok. Ora takok sing ngerti. Nek bingung ki ora apa-apa. Wong bingung ora apa-apa. Sing jeneng Gusti Allah ki ning endi-endi iso nampa. Nah, niki teh salat kan madhep anu ngidul. Nggih. Mas, lah niku ngidul lho. Napa nggih harus diputer ngene iki? Kok nek salat kok puter. Ayo, tutuke Mas Petruk. Nano. Rukun Islam niku Hup, Bagong, ayo. Sahadate kang angka
siji niki wau kewirangan. Kewirangan piye? Ten transit kan do jagungan ten njaba ngempel. Nggih. Enten biyen ngeten ngesake ngunjuk kopi napa susu rasa napa jahe. ceritake ngisin-ngisin. Kan Terus kopi mon kopi pinten Mas gangsal. Nggih. Lah bareng digaweke dikira panitia. Lah bareng digaweke bayar selawi. selawi. Aja kok omong gitu. Wong genah ya bakule Mbak. lolonge Dikira panitia. Tak kira panitia wong sing dodol ya demes. Terus dasar ya ditari ya. Ngersake ngunjuk kopi. Kopi. Nek jaluk dikayang kae pinten? Gangsal. 5. Nggih. Bareng anu selangkung Selawe. Mas. ya wis ora apa-apa kuwi jenenge amal. Nggih, wis ora apa-apa. Nek ikhlas bakal entuk ijol sing luwih. Ijol. Ya. Entuk ijol kopi. Ayo. Ayo. Kang angka loro ngai. Apal ngenteni ting-tingane Mbah Jum iki lho. Mbah Jum sapa? Aris Pak Mbah Jum. Aris. Netrane. Ayo. Leh, agi iki lho aku dipisu-pisui Aris. Matane. Ayo Mas. Kang angka loro salat dene kang telu Saking Mbah Nokulit Petungrejo Nguntara Nadi. Duh adohe Nyuwun gending setunggal limbangana katresnanku kaping kalih pepeling kaping 3 apa kuwi kangening ati. Kagem ingkang kagungan dalem kagem Mbak Cangik Mas Saipul tuwin penonton sedaya wonten wajibipun Rp100.000 Gong. nggih matur nuwun Alhamdulillah. lah Gong 100 tak kaya Petruk ngono. Piye tok wis iki jare pepeling ki mau Lah ya wis ki lho kepeling. Wis kaya aku lho. Wis kaya Petruk. lah aku bawa iso kok ya ora entuk Lho kose. Ya kono mbok menapa etuk kok ya. oh alah wis tombok selawi kopi lho Wis. Ayo. Ayo. Ramadan nindakno poso Bener. Bareng. Bareng sedelok Karang Taruna dugi nari malah mboten sampawet dikira bakul. Padahal Karang Taruna Ayo wis. akhirnya diteri rong porong niku kopi karet teh. aku ya kaget kok ngarang tawono iki tuwa-tuwa Wis inoman kok. lah nggih Ayo. Ramadan nindakno poso papat yakat ping 5 ngibadah haji Orane. rukune Islam sampurna Buka celuk monggo digarap langgam sing Mbak Suci monggo keparenga miwiti buka celuk monggo. Iya Mbak. Yen wancine tansah dieling wis wancine padha nindakake haden wis mandang wayahe sembayang tapi wajib gawe pangeran salat dadi cagake agama limang waktu
Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken pepiling Mas Petruk Mas Bagong. Inggih. Manut dawuhipun para kiai sing jeneng salat niku password kanggo ngunduh marang kabecikan. Inggih. Wonten donya nindakake kabecikan ku ya dicatet amal sing apik. Nggih. Gitu. Ning kanggo ngunduh niku kabeh kudu nindakake salat. Nggih. Mila yen wis ngaku agama Islam ya kudu salate sing jejeg. Gitu. Lali-lali den elingno mergo wong salat niku yen sing ora ikhlas niku malah rumangsa rekoso. Nggih, saestu Ning menika. nek eling karo kewajibane malah rumangsa dosa yen ora nindakake salat 5 wektu. Nggih. Nggih. Ning nek kula pitados nek piyai mriki agamane ya kuat, budayane ora ditinggalke kok Mas Petruk. Saestu, Mas. Nggih. Dados Lawang pripun? Nek mirsani situasi niki pripun Mas Petruk? wah entene mung ayem tentrem, Mas. Nggih. Nyawang piyai mriki niku ayem tentrem, ketok banget nek kerukunan iku tetep nomor 1 wonten ngriki menika. Nggih. Wah, jan. Lah sing ora rukun men pripun? Lah nggih. Ah wong piyai budaya niku rak ya mesti nengen kene gotong royong to, Mas. Saestu Nggih. gotong royong lan subasita menika tetep nek piyai ingkang budaya digonjeli tenan. Leres. Nggih. Niki enten awala Mas Petruk. Nggih. Saking Bu Winarti Kas FC, Kianum Surata Fans Club. Nyuwun jenang gula Mas Petruk. Wah, nggih. Jenang gula nggih. Niku ngelingke karo mantene nggih Mas Petruk. Nggih. Nalika rekoso ki mbiyen sing ngancani sapa? Lah. Aja lali karo kawitane ngoten nika. Nggih. Nggih. Sapa yung sing arep disuwuni iki langgam jenang gula. Aku nyuwun tulung karo Mbak Eka Prihantiningsih utawa Mbak Eka uget-uget ben pinarak ana kiwa kotak kene nyedaki Mas Petruk karo Mas Bagong. Monggo Mataram. Yo Mataram. Alhamdulillah sowan panjenengan Ibu Tini kagungan kersa ngunduh mantu Mbak Mas Fajar kali Mbak Novi. Sampai arep ndongake apa romantene? Inggih, pangestunipun saged nderek ndedonga mugi-mugi Mbak Mas manten tansah pinaringan Manten. Mbak Mas Penceng. Manten. Mbak Mas manten. Alon-alon. Mbak Mas pensiun iki sapa? Alon to. Mbak manten, Mas manten. Mbak Alon. manten kalian Mas manten. Mas manten Heeh. tansah pinaringan bahagia. Amin. Bahagia lahir, bahagia batin. Bahagia lahir, bahagia batin, jodoh salaminya donya tumengking akhiratipun ingkang boten enten misahake kejaba Gusti ingkang akarya jagat puputing yuswa. Amin ya rabbal alamin. Amin. Alon to, apa Nggih. teng abang. Nggih. Niki wonten sing ngersake jenang gula dibawani sik. Inggih, Byung. Dibawani. Ayo. Monggo, ting-tingane anu Mbak Urba, ayo. Monggo. Bajem. Gegarane ngono kae. Nggih, Pak ya. Nggih. Monggo. Yo, kaya ngapa suarane? Suarane sinden laku batu iki. Sik. Sinden kok laku batu. Lah niki piye-piye penonton iku lho. Sindene Mas Bayu Aji sing Eka uget-uget kok laku batu to Mas. Cah cilik suarane apik eram. Sampun nyepelekke Mas Petruk. Nggih. Arepa sinden kula kaki kaya tugelan debok. Niku suarane luar biasa. Nggih. Anu kayak kijing nyapa. Sinden tugelan debok. Ora. Sabar. Sabar. Kaya to kaya. Kok gur kaya kaya. Dadi kaya kan berarti bukan. Bukan. Kok kaya debok. Apa? Kowe bela karo aku. Ya iya genar kaya apa Kudune. kaya ponakku. Iya. Paling ora ya kaya Maisan. Sing siji kaya debok, siji kaya maisan. Serasa to rasane. Sing penting dibales dengan karya. Nah, ngono. Ngaten nggih. Ayo no. Iya Kak? Nano. Ya. Kekarone wong akrami. Melok to suara.
Anu Iki nek ninting aku kok banter mbok kira sinden budek ngono ya. Sing biasa gak iso to. Kalau kae. Kok iso? Asu. Kancen rupane tuwek tapi ngisorku. Ayo. Ngomong ngati pawi Suarane apik ning laras ya pleng 100.000 kanggo Mbak Eka. Nggih, matur nuwun, Biung. Deh. Wah, ngene iki lho. Nak, tas. Kula tas dulu. Waduh, Mas, wong. apa? Beda-beda. Mas yo aku kaya debok tapi kan aku 100. Nah. Timbang kowe kuwi Oh, wis wis. kaya padasan ora entuk 100. Padasan nek iso nggih wudu nyawa wudu. Iki wis melecehkan wanita wis. Kok melecehkan aja, Ya kowe kok kan- nyunyuk-nyunyuk nang kene masamu kok elok-elokmu kowe. Kowe ngarani padasan kok takon wudu kok nesu. Lha apa enek pancurane? Ha tonton no. Nyisen. Ayo, anu. Iki nek gedhene pancurane kan. Alah wis kok. Lu cah cilik kok bacut-bacut ke. Cah cilik kok ngrebuk gedhe. Luput pisan, ya Kak? Sing hati-hati, Petruk dengar dikamplengi wong gara-gara bawa iki. Apa? Luput pisan kok ngemut pisan. Tapi kupingmu sing bosok. Iya ta. Aja jak omong. Luput pisan kena pisan Noneno. yen gampang luwe gampang Yen angel, yo. yen angel langkung Nano, yo. tan kena ti numbas arep Monggo, yo langgame jeneng gula. Monggo, yo Mbak. Anu
pamirsa ingkang lumantar live streaming. Nggih. Iya, Mbak. Mano. Mangga. Lagon manis Mas Petro karo Eka. Mbak Eka.